Aduh, jangan. Jangkalan iki megono iki. Rong wet iki jareke tebu kene karo tebu kono. Rong wetil prayo megono. Dan bandang yang Pak Mun iki ya jarak iki karo kono. Nang ngetok uya kowe gah kok ngetokne. Aku tak nang kene. Lo sakwet, pindah sakwet pindah. Ini kok. Ini tak kan ngemplong mana. Jure ya. Cepat nih. Cih, goh lu. Ini piye di anang iki diangkat ngono to. Motor. Iso mung kuat ora. Dindine ono. Te kuat ngono. Iya, itu. Yo ben ra munggah-munggah. Guncalne ngglething kok karek lurus. Ini iki dik bayang sing gelet nang kono. Ting. Ber ngene lah aku. Etong. Laporan. Matengan balik ning loro.
Bengkap-bengkap ae. Ya bengkap kena kan. Matanya full. Kuatan full. Main telular teluluran, orang orang di tali. Berarti kan nek manut anu koyo ngene iki yo price bener. Endi sing iki? Iki tapi iki molak malik lho. Iki gak jelas iki tukang gandong iki. Iya. Iki wong desa. Sik. Kayak si tanyang anyangan kayu kayak gini lo bos, kayu ini bos edisi penutup nek ngisi ra nanggung-nanggung. Yo mikul kayu lo karo nyetiri aduh dalak nih kayak kayu kuning jeru empoh ya patang meteran. Oh panas kentak ini ciri-ciri tinggirnya sih. Hasil akhir ya. Kayu ini sak telo telo ini yang kau berdiri.